Bapak-bapak, ibu-ibu semuanya ada di sini. Tampak ini berantara artis yang berikut ini coba. Begitu macam artis yang berikut atau partisipasi pada dari Sotoyo. Berikut dari Kenalkan nama saya Dek Min. Iya, nama saya Yusuf. Iya. Kenapa? Aku udah kerja ini, sing tawarno Pak iki ya. Pak kenapa? Oh iya, aku kan wanita gatal toh, jadi kamu tuh harus mengosok-ngosok gitu loh Mas. Wetone ora gathok asale saka telo asik. Diwindul. Kangen. Pak Nah. Pak Nah. Iya dimindul. Wah, iki jarwo. Anu sindene sampean kayak sama bakul-bakulnya kan. Oh, makasih. Wah. Oh, Mas. Wah, iya. Perhiasan gelang kalung emas kira-kira beratnya 7 kg. Bakaran. Ayo dansa, wer. Yo, hut. Aduh Mas, aduh. Pedan motor langsung A1 jurusan akhirat langsung. Ora sapres neleng. Ora teh. Iya. Enggak, jauh ngagemik. Nek kuat mboten ngangge mic nggih mboten napa-napa. Oh iya. Cek lauk pauk. Kok wis urung-urung kok wis semega lho jenengan. Lah pripun wong ngeten iki sing dipadosi napa lak nggih sego to? Nggih, sedaya niku mesti niku poine niku. Sugeng dalu Mak Cange Mbak Limbu. Sugeng dalu Mas Dodok. Injih. Nggih. Mas Yusuf Ansor. Nggih, pinanggih kaping kalih menika nggih. Kaping kalih menika niki pun kula tangan niku pas genep setahun niki panggih malih kali jenengan. Lho, napa nggih? Nggih, rumiyin nak teng Nganjuk mriku. Nggih. Genep setahun tahun niki. Nggih. Panggih malih kali jenengan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nyambung silaturahmi nggih Mas nggih. Nggih Mas Wis Dodok. pokoke lek kula kali jenengan tiyang seniman niku napa ta butuhe. Nggih. Akeh kanca kekancan lek akeh insyaallah mangke berkah barokah rezeki mangke nderek lumintu. Lah ngoten nggih Mas Lah nggih. nggih leres ngoten niku. Alhamdulillah. Pripun Mas pawartosipun jenengan? Alhamdulillah sehat yo ngeten iki Mas. Iya. Jeneng wong urip ning desa iki ya cerak watu waduh ratu kuwi paribasane rak ngono kae to. Ah nggih. Lek kados jenengan niku luar biasa Mas. Lah pripun? Hebat jenengan. Kula normal lho Mas, nes luar biasa lho kula. Nggih lek normale normal. Nggih. Tegese napa to? Jenengan niku nyuwun sewu dalang Tasik Timur lho. Estu Nggih. ning jenengan Kuncoro Tenggara Jawa Timur pun terkenal. Amin. Saking terkenale mbahku ngantek kedanan kalian jenengan. Apa nggih? Nggih. Kedanan sering mirsani katanya. Mboten. Lah, Kaedanane tegese iki nggih seneng jenengan niku nyuwun sewu ngasta dalang. Nggih. Lek napa niku nyabet kedalangan wayang niku ketinggal Oh, sae. nggih. Mbahmu wis edan suwi ya. Iki nyapa kok. Ora sambut cecano edane. Kowe iki nyapa lho kok mesti dalang Tasik Timur berarti sesuk nang barat. Tegese timur ki jek nom lho Mas. Nggih, jenengan Tasik nom-noman. Wong kok wong jek caturan nyuwun sewu jek kepenak komunikasi karo dalange mesti kok kowe nyelo-nyelo to. Lho yoga-yoga bener. Mas ndang ngomong. Wah aku suwi ra omong. Ya ngene lho Mas nyuwun sewu Mas Yusuf. pripun Mas to? Lek aku ngomong nyuwun sewu komunikasi kali Mas Yusuf, lek awakmu nyelo-nyelo sing mirsani lho ketok elek. Sapa to dagelane kok nyelo-nyelo gak kepenak. Ora apa-apa, kari mirsani ora urun ya. Ora ngono maksude Mas. Yo ditata sing rapi, sing apik, sing becik. Dadi pahargyan dalu iki ketok apik, ketok megah ngono lho Mas. Ora tumpang tindih. Mboten tumpang tindih lek omong. Carane. Ya carane gampang lek aku wis ngomong karo Mas Yusuf, mulai sampean pengen ngomong nganggo isyarat no. Iya. Tir
nek krungu tir ganti sing ngomong, aku mundur kowe sing maju. Lho gampang men. Lho piye wong urip nyapa disulit-sulit iya, gawe iya. mudah. Lah Coba. ngoten nggih Mas Yusuf. Nggih. Alhamdulillah. Nyuwun sewu Mas Yusuf. Jenengan niku kok saged dalan awet usia pinten nggih? Nek seneng iku ya wis kecil Mas kula niku. Awet alit niku nggih. Tir. Sugeng dalu Mas Komet. Tir. Kula kok gumun nggih. Pripun? Jenengan awet SD napa TK tesian? Umur 3 tahun pun seneng wayang. Nek 3 tahun pun remen kali wayang. nggih, le ajar nembe SMP. Ajar. Berarti jenengan napa tasih wonten trah dalang jenengan? Mboten. Mboten. Mboten ngerti Mas. Lho kok mboten ngerti pripun kok? Nggih. Biasane kan wonten turun temurun saking Wong soalnya niku keturunan nggih Pak. Nggih. Faktor dados faktor dados sewengi tir gitu. Oh ngomongnya kok gara-gara tir ape gelut. Ini kowe mbok yo aja nesunan, kowe ngerti saiki ning daleme sapa? Nggih. Lah ku lho. Lah kuwi lho piye to Iya, omonganmu kok sing sopan santun kene iki piyayi agamis religius lho Mas. Lek kowe emosinan iki malah ngetokno elekmu, endi to kok dagelan cilik kok emosinan mripate plerak-plerak kaya nyuluh kodhok. Sapa to kuwi? Ya ampun, cangkeme. Malah nyangkem-nyangkemno kancane iki lho kok Pripun? Mboten pripun-pripun nggih. Enten apa? Napane? Ndak iki piye to, Dad? Aduh. Aku no Iki. takon enten apa napane aku ya ngono. Wong ditingali mawon saking pertanyaane Lah, niku nggih. mboten pas to Mas. Pun nggih to? mumet kula, Pun mumet mumet. kula, Nggih, nggih, jenengan nggih. sami kalih kula. Kula Oh. ngadene iki asline mumet, Pak kula empet. Nggih. Wong takok ki sing jelas sing cetha kok pripun-pripun, apane sing pripun to le kowe iki? Umume nek aku pripun ya mesti takok kabar to, Dad. Lho kabare takok sing jelas digenepi sing pas. Nggih. Pripun pawartosipun Mas Yusuf Ansor? Nah, coba ayo. Sapa ora? Heeh. Pripun pawartosipun Mas Ansor? Alhamdulillah sehat karo ngenteni Mbak Mindul jare wis ora. Alah kersane tasik perjalanan. Pun niku. Nah niku lho. Nah niku lho. Niku pancisan. Oh dede. Benten mboten, Bang. Niki Pak, mboten ngono. Ah ngono mintul kok jarene deloki TikTok-e. Hah. Berarti yo dereng delok TikTok. Oh maksudnya tak kira unglak-ungluk ngono. Lah niku. Ah niku. Ah, Oh niku. dereng. Wis jan. Oh arep medal mriko. niku mboten mintul niku Mas Min. Oh Mas Men ta. Kok mintok nuli ra enek. Esok Nggih, dalu punika sowan teng dalemipun Bapak Bapak Ulum. Pak Ulum. Iya. Nggih menika ngitanaken nggih. Nggih, Kang Putra. Kang Putra. Nggih menika Mas Lanang. Duh. Mas Kok Mas Lanang piye to Mas? Asmane sinten nak yo ngono to Mas, kok iso Mas Kowe ngerti ya? Lanang. Yo ngerti to. nek ngerti mbok kowe omong. Ngomong lho. Lho lah tak kira awakmu wis paham sing dikitan sapa. Aku urung kok. Mulane to nek ra ngerti ki takon. Ngene. Malu bertanya. Sesat di jalan. Lah ngono lho, menika ingkang dikitanaken nggih menika Ananda Muhammad Raihan Saputra. Luar biasa, bocah nggih ganteng, gedhe Nggih. dhuwur, pokoke istimewa. Lah nggih. Lare lek kados nyuwun sewu Mas Raihan niku masyaallah luar biasa Mas. Lire Jenenge wis apik lho Mas, enten Nggih. Muhammad apik. Nggih. Niku sami kalih nami kula. Wah, Muhammad Dodok ngoten. Mboten Muhammad Dodok. Maksudnya jenenge niku sae nek Oh. diwedekne kados kula kan enten sejarahe to Mas. Pripun? Dodok menika riyen enten sejarahe. Nggih. Nalika rikala semono bapak kula tesih keloro-loro. Nggih. Badhe nyambut damel teng Kalimantan, nyuwun dongane wong wedok, nyuwun dongane mbok kula, Nggih. ibu kula. Nggih. Terus lair procot dados kula. Nggih. Dijenenga Dodok. Kok iso Dodok? Tegese dongane wong wedok. Oh, ngaten. Niku artine. Nggih. Niki komet niki nggih enten artine enten Napa sejarahe biyen. Nggih. Komet rumiyin nyuwun sewu Mas. Nggih. Komet nika rumiyin iki bapake bakul mbako, ibuke bakulan lemet. Duwe anak procot dijenakno Komet. Komet, Niku mbako, sejarahe. lemet. Nggih, bapake bakul mbako, ibuke Nggih. bakul lemet, duwe anak brojol dijenakno Komet. Lho ngono, dadi wong Berarti- aja sampe lali sejarah. Katanya wong Jawa biyen iki nak golek jeneng iki gampang-gampang. Sederhana. Betul. Paling suku katane gur siji. Apa? Ya kaya kowe mau Dodok. Dodok dongane. Komet. Heeh. Tangga desaku kuwi enek
bapake bakul manci, ibuke bakul celana. Ya. Anake lanang putine jenakno Cina. Perkara bapake Bakul manci, ibuke bakul celana. duwe anak. Dadi Cina. Iya. Iki cekak-cekak. Cekak-cekak wong jaman biyen kok, Mas. Tanggaku desane ya nek bapake iki bakul apel. Iya. Ibuke bakul loli to. Kuwi anake. Ora. Apa to? Iki ape ra genah bocah iki, Mas ya. Nek aku saka kono pikiranku wis ora cetha. Pikiranku ya wis ra penak ya Mas iki ketoke. Lho itu tinggal asumsinya, Mas. Asumsi piye? Piye to, Mas? Bapake bakul apel, ibuke bakul loli. Hi iki mesti ape jorok kowe Ora iki. duwe anak lanang jenenge Teguh. Bocahe Kok teguh? Kok mboten pas nggih, Mas nggih? Kok teguh? Lah nek wau pas Mas nuwun sewu, bapake bakul manci, ibuke bakul celana. Duwe anak dijenakne Cina. Lah sing sijine iki mau tanggamu. bakul apel, Pak. Bapake bakul apel, ibuke bakul Loli. duwe anak. Teguh. Kok gak pas Purwakancine Lah to kok nek pengen bocah. ngerti jelase mbok takon bapake to. Kok iso takon bapake Lah kowe melu manak ora? Ora. Ora melu manak kok bingung mikir iki lho. Lho aku ora bingung mikir, aku njuk penjelasanmu karme piye ngono lho kok iso. Lah iya bapake sing luwih ngerti. Arep jenenge Teguh Agus karek kono to, Dok. Saya ora melok duwe ati jan lunu tenan kowe iki kok iso. Ditungane marang sing sunat. Nggih. Sing baku kula ngaturke sembah nuwun dumateng ingkang hamku gati nggih menika Bapak Ulum nggih Mas nggih. Nggih, Mas, Dok. Luar biasa. Menika gadah usaha empon-empon. Nggih. Empon-empon mawon niku usahane Bapak Ulum niku saged tinggi donga lho Mas. Lah pripun? Nggih to, empon-empon niku napa mawon wonten kunir, Jahe. jahe, kencur, temulawak, Nggih. sere. Lho niku lek diwerdekne wonten donga kangge sing gadah damel. Kadosta. Kadosta nyuwun sewu kencur. Kencur. Kencur niku insyaallah rezekine Bapak Ulum bakal kenceng inggih mancur-mancur. Oh, nggih. Berarti lumintu terus rezekine iso banter. Nggih. Ngono. Sing ndi? Sapa? Pak Ulum. Bapak Ulum menika, Bapak Ulum. Wilujeng dalu Bapak. Sing dijak. Urung ngerti piyantune kok wis teko kencur teko. Kaya Sik tak. Aja ngisin-ngisine Pak aku Ulum lho lho iki. sing ndi? Masa ditanggap ora ngerti piyantune kok. Kowe berarti padha karo apa ngelek-ngelek aku urung kenal Pak Ulum, wong ditimbali ya kudu ngerti sing nimbali sapa. Lah ya garing jawab sing ndi? Bapak Ulum sing gadah damel iki sunat iku kok. Ya iya. Sing ndi? Wilujeng dalu Bapak Ulum. Apane? Andi. Urung ngerti kok. Wau nyuwun sewu ngagem blangkon nek mboten klentu Pun gantos. umur ganteng. Nggih. Nggih. Ning Lah berarti kowe ngerti. Yo paham. Ingkang pundi Bapak Ulum? Wilujeng dalu Pak Ulum. Nggih, pripun pawartosipun Pak? Mboten usah bingung pun teng ngriku mawon pun santai. Pun pasrahke kula kalih Dodok kalih Mas Yusuf mawon. Lho sing ndi Pak Ulum sing ndi? Niki sing jaketan niki lho mereka. Bocah ki ngawur bocah ki. Asli niku. Asli sapa? Kamu sing metu aku ya kuwi to. Pidudu ngawur. Urung mesti kok iya. Urung mesti nggih Mas. Nggih. Jenengan pun ngertos wau. Empun kula. Pun foto barang kalih. Pun foto sareng. Pak Ulum, heeh. Luar biasa Pak Ulum. Alah foto ya. Lah nyapa? Lah aku kok gak. Lah terakhir ra pengen njaluk foto awakmu kok iso. Mumpung enek wong arep sumbar. Piye? Iki mau lak teko kencur ta, Mas? Nggih. Kunir artine apa? Kencur ki mau apa to, Dok? Kencur menika rezekine kenceng, Kenceng. ugi mancur-mancur. Oh. Tegese iso luweh-luweh. Iya. Ngono lho rezekine. Lah saiki kunir. Kunir. Hmm. Kunir nggih wonten werdine, Mas. Punapi. Heh? Punapi. Punapa kok Lah, punapi iya. apa jenengan niku? Punapi iki basa luwih sopan meneh. Oh, mate. Punapa ki biasane nek O ki kanggo jelasno sing gedhe, Lah, nek nek I kanggo jelasno sing cilik-cilik. Berarti aku cilik. Pamane kaya segoro. Wah. Dadine Nek sing cilik dadi apa? segiri. Segiri untumu. Lah piye to? Kali. Oh, kali. Kok kali. Segiri. Lah iki penapa dadi penapi lah kowe segoro kok terus kali iki. Oleh tau tuman to, segoro terus wi segirine. Lah aku ngepasang kalau Mas Yusuf apa Mas? Segoro kuwi menunjukkan sing luas. Lah nek cilik ya kali. Oh iya. Kunir. Kunir nyuwun sewu menika panjenenganipun Bapak Ulum menika piyayine tekun ugi mboten duwe rasa iri. Lah kok Kunir mletek iki matane. Matane dhewe kuwi. Teke. Oh, ki Kunir di- berarti tekun tekun mboten gadah mboten rasa. gadah rasa iri kalih sak padha-padha.
Ngono lho, Mas. Kencur, kunir, Kenir. jahe. Jahe. Jahe ta? Iya termasuk empon-empon ta, Ta? Empon-empon iku sae. Jahe niku nyuwun sewu lek kula werdekne Mas Yusuf. Nggih. Jahe niku bakal jaya usahane. Nggih. Oh, usahane Bapak Ulum menika insyaallah bakal jaya. Soale piyayine nggih nyuwun sewu, dana rasa, dana weweh. Nggih. Anu, empon-empon kan nek jenenge lempuyang. Nah, coba. Coba, ya coba. Lempuyang, mumpung ketemu wong cerdas lho, Iya, Mas. iya. Jere mau telu tok. Butuh tisu. Lempuyang. Butuh tisu. Mboten usah. Tetep iki tak isa-isana teng ngene Bapak Ulum. Lempuyang menika tegesipun nggih panjenenganipun Bapak Ulum menika piyayine kalem penuh kasih sayang. Lempuyang. Tepuk tangan. Matur nuwun. Temulawak. Iki ya termasuk empon-empon. Ki mau gak wis to jen. Burung. Temulawak. Empon-empon salajengipun temulawak, Mas. Nggih. Temulawak. Punapi ingkang dados Punapa? merdosipun. Punapa? Nah, merdos. Temulawak, temu niku pun ngarani pethuk. Nggih. Lawak niku pun ngarani seneng. Nggih. Perkara nek lawak iki guyu. Lah nggih. Tegesipun apa? Insyaallah keluarga ageng Bapak Ulum ini bakal pinanggih bagya mulya, hayom hayem tentrem. Allahumma Amin. Sik kok beda. Pripun? Nek morak kunir morak singkatan. Nggih. Kun, tekun, Kun iri ora Iri, nggih. tekun lan ora bakal iri ngono to Nggih, lebine. nggih. Lah temulawak kuwi te ki apa, mu ki apa, la ki apa, wak ki apa. Kula tak kira nek ngono. mboten mangke madani sing mriko-mriko. Wah, kudune ngono. Iki benten no, Mas. Ngoten kok jenengan nyuwun jlentrehke iki nyapa to kok sok. Halo, sapa masyarakat? Injih, Penontonnya full. luar biasa. Ki desa ndi to, Mas? Mbuh. Lho kok iso mbuh iki piye to kowe iki? Aku ra ro malah Ditinggal takon rene aku, gak lho. iso. Niki nyuwun sewu desa pundi Mas menika? Kratinan. Dusun Dusune. Kratinan. Dusune. Nggih. Desane Manyaran. Manyaran Kecamatan Banyakan luar biasa. Wonten ringgitan sing rawuh nggih kathah bludak luar biasa. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang teng mrika sami sehat nggih Pak, nggih Bu. Alhamdulillah remen sanget saged pepanggihan kalih sedaya warga mriki. Nggih. Sampun ngantun napa dereng, Bu? Oh ngantuk aku mau takokno lho. Engko nek ngantuk ya turu dhewe to. Mbok ben. Mas, Arep ngeloni apa piye sampeyan? Lah iya iya kok ngelon. Sampeyan teko dindi. Malah teko dindi. Tegese ngene Ya lho. bener Mas. Mas kae to kok. Wong Jawa ki lamis-lamis lambe grapyak semanak srawung karo sapa wae ngono lho, Mas. Mriku mawon Pak, mungkin kula iderke. Iki kaya Hansip mau sing Ora wis beda seragam kok iso. Hansip mau ya apik lho, Mas. Beda. Ayo Mas mundur. Sik. Kurang maju. Kowe ngerti apa ora? Gak. Lho kok iso gak piye to Pancen omonganmu? pas turu. Pas turu piye? Kula namung saged dedonga ingkang rawuh teng mriki, kula nderek dedonga mugi-mugi sedaya mawon tansah pikantuk berkah barokah rezeki ingkang lancar Allahumma. Amin. Mugi piyayi mriki tanahe subur, tanemane kathah melimpah, hasil panenane kathah Allahumma. Amin. Luar biasa Geomet ya. Ya, ditungakno sing lengkap wong donga ya ora kulaan. Sing lengkap piye kaya? Mugi-mugi panenane kathah mlimpah ingkang gadah sawah. Sing boten gadah tumbas lho ngono. Oh iya. Kok iso mbok kon tumbas iki Iya to nek wis tumbas kan iso ditanemi empon-empon setara nggone Pak Ulum. Lah tumbas iki kok gak nganggo duit. Lho iya to. Lah nek ra ndek duit mbok kon tumbas nganggo apa? Ya utang. Ngono lho. Lah wong kok mbok kon utangi piye to Mas Lah maksudnya? jere ra ndek duit. Utang ning ndi? Ya nang bank ya to Mas ya. Iya. Wong bank akeh kok bingung lho. Kene Bank Jatim BRI ya buka. Bocah ki ilmune sesat ketok. Kok sesat piye lho kuwi bangunan dibangun ya kanggo awake dhewe. Mbok kon utang bank. Ya. Lah terus nek nyaur piye? Lho wong utangi duwe dhuwit kok ora? Ora duwe. Lah wong ora duwe dhuwit kok bingung nyaur. Mbok santai. Bocah ki piye to? Lho, wong utang ki umume ora duwe dhuwit to. Ya wong utang ki wajibe nyaur. Lah nek pamane pegawe banke terus apa kuwi golek awakmu. Nagih. Nagih utangmu terus piye? Ya semoyo to. Lah utang iki Piye? kudune nyaur, Mas. Bocah ki ilmune Nyaur lecet. nek enten sing dingke. Ora nek sing dingke Nggih. nyaur kok. Ilmumu kok lecet men to? Lho welut nih. So, Lho kok iso mbok kon apa kuwi?
Ditagih kok terus semono. Ya iya urung duwe ya. Kuwi jenenge wong utang kowe ora duwe isin. Sing ra isin ki pegawe bange. Lah kok iso? Lho ngaku ditugah takih bolak-balik lho. Ora tau tak kei kok jek nagih. Isin ta? Ora ndek isin ki. Kowe iki kocluk ketoke kowe iki. Pancene iya. Ambemu Koclok kok bangga. Ana lontang salam dhewe sing apik. Wis salam. Awakmu salam mbek aku salam ya padha ae to. Ya ora kok. Niki jenengan saking Saking Solo ndi? jam pinten? Solo Yojo. Endi to Pak iki? Ngayogyakarta. Jogja ono kok. Lah ya Jogja lho. Jogjane pundi, Mas? Gunung Kidul. Gunung Kidul kok. Oh, alah. Mau kabar kinabar dari Solo. Sampeyan sing ngendika Solo, Mas? Kula. Nggih, Kok kok. tak eling. Ah iya to. Wong sing kleru kok kowe kok aku mbok salah-salahne iki. Men ra ketok goblokku ngono lho karepku. Kok ya. Goblok ya aja diketok-ketokno. Kalau seneni sing nanggap. nanggap sapa sing nanggap Pak Ulum kok iso bingung kowe iki awakmu. Mbak Minrul diaturi, Mas. Oh nggih. Oh iya. Lho, mpun wonten. Mpun dugi. Tuh, Oh iya. Tak siarke. karepmu. Lho kok karepmu piye? Ya umume ya ngono. Jack 12. Loh, penak. Nggih, nyuwun sewu. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu semuanya ada di sini. Tanpa kira berkata bisa artis yang berikut ini coba. Begitu pacar artis yang berikut atau terlibat partisipasi pada tempat-tempat yang contohnya. Berikut terlibat pacar. Kang salah dari putar presiden Kang Sung ini Kang ayo sulit terbawa semua terus berapa lagi Kang Sung Sing ngono aja nggo cangkem sing kuwi ya. Cangkemku ya siji. Dinteni wong langsung Ada Mbak. Lah kowe nek iso mbok yo ndang kowe. yo. Tul. Hei. Aku cekaos malahan kowe. Lah kowe nyeluk mintul kaya nyeluk tukang ojek kowe iki. Piye wong sing dinteni kuwi ya. Yuk kita sambut artis yang satu ini Joe. Satu ini. Siapa dia? Siapa? Min. Tul. Untuk Anda. Sepatnya Mas. Asik. Nggih. Nggih, pengestune tasih Joko, Mbak. Nggih. Ambimu. Ayo. Joko pisana engkek sampean. Ayo Joko ku ya pisan wong urip. Sugeng dalu Mbak Mintul. Sugeng dalu Mas Dodo. Pripun pawartos jenengan? Alhamdulillah sehat seger Ya Allah, waras. kita ayu lho sampean. Oh terima kasih. Boten salah kula lho nggih. Nggih. Sing nyerang mriku riyen lho. Lah, nggih. Kula namung ngimbangi. Iya, iya. Mbak Mintul nyuwun sewu nggih. Napa daleme celak kali mriki nggih? Saya Jogja. Lho Jogja. Iya. Jogja saking Jawa Tengah. Jojok saja. Walah, perjalanan. Kamu lupa toh? Yo lali. Ya Mbak Mintul. Jangan salahkan saya ya. Iya. Selamat malam, Mbak Mintul. Tul. Napa, Mbak? Niki sinten? Lah niku pesenane Pak Ulum. Betake kirik saking Ujang. Wah. Ajeng ke Joko ternak. Mbak salaman, Mbak. Mas, Dalem. aku tak menyapa dulu gimana? Ije monggo Mbak Mintul. Gitu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki sampeyan kan iki ya wong kabeh to. Loh. Yo wong to. Nggih piyayi mriki bagus-bagus tur nggih ayu-ayu. Tenan Mas. Alhamdulillah niki sing jawab salam kula dongak-dongakaken mugi-mugi sedaya tansah pinaringan seger waras panjang umur. Amin. Mugi-mugi sedaya rezekine selalu dilimpahkan yang Maha Kuasa. Amin. Mugi-mugi sing dereng gadah jodoh kados kula ngenten iki ndang diangsalni jodone. Amin. Doa baik kembali baik. Amin. Amin. Pun tepang kali dalangan apa dereng? Belum. Dereng. Kenalin dong. Niki lho ditepangke ki Mbak. Niki wonten Mas Yusuf. Mas Ansor. Yusuf. Nggih tesih legan. Umure piro? Alah. Selikur mancik. Brondong berarti ya ampun. Mas Yusuf. Brondong. Iki jamu berarti. Hah? Jamu. Yo kena dienggo jamu. Mas Yusuf salaman dulu. Oke. Perkenalkan nama saya Dini. Wah, langsung. Oh, iya. Wah. Wah, yo. Kenapa?
Kak, salaman Mbak, salaman. Iya. Salaman, Mas salaman. Yusuf, perkenalkan nama saya Dek Minul. Iya, nama saya Yusuf. Iya. Si. Kenapa? Aku ora gerkene ngene, sing tak wasno Pak iki ya. Pae kenapa? Ngece. Mboten ngece. Ngertos jenengane kaya ngertos Srikaya. Kaya. Oh, pae ngene. Wuk. Ngenten lho, sampean ati Oh iya. Lah, Sampean tak temokne kalih Mas Yusuf. Anu Mas, kodho ngorek Mas. Mas Yusuf madhep rene. Oke. Mana kan ini? Dung deng. Sambut juga saking sasaro mawiwahan sirat pojo. Nek dosamu kene piye? Nah, saya sakit lampahipun temanten Sarimbi. Temanten kakung inggih menika Dimas Yusuf Ansor weh, saking Gunung Kidul. Temanten putri saking wewengkon Kediri. Mintul. Siapa? Ora pepeh lampahipun saya nganten wedoke budhek kowe wedene. Lho, kok ora mlaku bel. Ayo mlaku, Dik. Aku gak dituntun. Kowe dadi sapa itu? Aku bapake Mintul. Kok plak-plek Aku kapan? Saya sakit lampahipun. Kula wakili ya, Mas. nggih. Nganten nek wakil ya. Ora apa-apa. Kae lho. Yo tak paran rene. Bicara panggih itu manten. Seneng dek, seneng. Ayo, Seneng dek. tak cepote kerisku ndak? Walah kerise ucul. Sampun, monggo dipun rahabi. Sik, Bab. manten kok monggo dipun rapi iki. Tak urus iki. Mas Yusuf nek wedi karo cah wedok apik. Apik. Wajahe abang biru kuning. Lampu. Mas, Halo, pripun? iki termasuk tipeku lho. Duh, tenane. Seneng aku sing cilik-cilik ngene iki. Krempeng ini. Heeh. Lho, lek sing krempeng ngene iki jelas gede lho, Mas. Mantel ora? Oh. Ora mesti. Ora mesti. Mesti. Berarti ngelokne. Dengan Ngono. kamu bicara gitu, iki berarti cilik. Loh, iya. Iki? Iya. Oh, so dipimpi. Mas Dodo. Sampeyan aja ngono, Mas. Iya. Awake dhewe padha adomae. Pripun? Kowe bareng ya combe lambemu kowe. Aku gak menerangkan kata-kata. Kowe lek ngomong nek wong lemu kuwi cilik ngono ta karepmu? Iya, Cok. Berarti awakmu padha karo ngecek karo warga kene. Nyapa? Khususnya sing wong lemu-lemu. Berarti nek wong lemu-lemu anune cilik ngono ta? Wapuk tenan kowe iki. Ora. Aku wis pantes bareng, Mas. Mbok yo pantes sampean gandrung Mbak Mintul jajal sampean bawa. Aku nek kon gandrung aku ora iso. Lah terus? Kuwi lho, sampean ibaratnya kucing diduki pindang cap lho. Tangane. Masalah. Ngene ta? Nah. Wah, iki ketoke momo yo. Aduh, Mas. Wih, Lah aku diwik-wik lho. Diwik-wik. Ora nyangka, ora ngira. pripun? Yogya kok iso wik-wik. Lah sing wiwik kudune pundi? Ya kono no. Aku mangi mendesai ben eneh ngono lho. Jajal sampean rangkul Mas, sampean rangkul. Ya ora neng kene to. Ya ora neng kene. Ini tak contone Mas. Pripun? Coba. Sampeyan wong lanang tas ngono lho. Iki wong wedok. Lanang kok. Woi, Ayo kene aku. lho Dul. Kene Dik, berdiri Oh Dik. iya. Aku kan wanita gatal toh. Jadi kamu tuh harus mengosok-ngosok gitu loh, Mas. Yo. Aku cedhak kira malah begamirah aku. Sampean kok sing dipilih kok sing kurunya apa lho? Karena yang kuru tuh itu tadi loh, Mas. Kuru ki lek sampean goncengne sepeda motor nglebar. Lho kan sing Oh ngono. Iya. Oh alah, iso ya. Iso. Ayo nembang. Ayo. Oh iya. Tembangi. Poli. Kono bang. Bocah kesusu ben kono kesersek. Mas kuncine Mas, enak beragi. Kunci Inggris po. Satu lagu buat kamu Mindul. Iya, Mas Dodo. Gini model. Ngapa awak dhewe biyen kepetho Lah nyapo, Mas? Kalah weton. Lah nyapo. Iki lagu mbok ngerayu kok mbok takoki iki piye to? Ngapa awak dhewe biyen kepetho yen akhire ati iki
sing diremo Melek. kabeh kuwi ora sing tak jaluk jare wong tuamu wetone ora gathok asale saka telo asik motong entuk iku tambane apa ala gathok asale saka telo lete motong entuk iku tambane apa Dodok wong-wonge gak paham kasmaran ngono to piye to? Nyapa Dodok? Lho dikek lagu percintaan kok malah teko gethuk iki piye to? Ini tadi siapa sih Mas kok ganggu kita pacaran? Kan Kamu aku tahu nggak itu suka. siapa? Siapa? Kamu harus tahu, itu adalah siluman ketonggeng. Oh, Iyo, pantesan. Pantesan kayak gitu mukanya Mas. iya mukanya siku kayak kusen. Hah? Dek Mintun, janganlah dihirukan. Iya. Yang penting aku dan kamu itu bersatu. Ah, terima kasih Mas. Kalau aku lihat kamu itu, kamu aku ibaratkan seperti bulan. Bulan. Aku seperti bintang. Bulan mek bintang sambar bledek tiyer bongko. Tuh, rek. Dek Mintul, Biarin anjing menggonggong. betul. Kalau lewat kita timpuk. Iya. Dek Mintul, Iya Mas Dodo. kamu aku ibaratkan sebuah bunga melati Wah. yang mekrok-mekroknya. Aku bagikan kumbang yang akan ngentup kamu Dek Mintul. Wah, urung sampe ngetup ya ambyuk. Ambyuk piye? Kumbang gak ngono gedene rek. Lah melatihne bejuk. Iya lah. Lho ibarat ya ora masalah to Mas. Oh, ibarat. Dek Mintul sayang, Iya Mas Dodo. kamu aku ibaratkan sebagai sepatu. Aku kaos kakinya. Waduh, ambune. Kaos kaki mek sepatu. Dek Mintul sayang, Iya sayang. kamu aku ibaratkan sebuah mobil. Terus Mobil kamu ambulan. kok ambulan? Aku supirnya. Itu mayitnya. Atas sih. Los ora masalah. Lah kok ora masalah. Lah aku dadi apa? Dadi mayit. Kowe dadi apa? Dadi sopir. Ayo aku tak wedoni nabrak wit bongko. Aduh ae. Balik aku terus to Mas. Jane iki apa lho kok sok. Lah nyapa mbok ibaratno mayit? Kok Pun ya. Mbak nyanyi sih Mbak, aku tintai Duet. Ayo. Iya. Ini Ayang-ayang, tadi ada yang minta. Ayang-ayang Mas. Iya. Ayang Dek. Ayang-ayang, oke. Ini dari penggemar wayang kulit nyuwun lagu ayang-ayang sing nembang Mbak Mintul sama Cak Dodo. Oh iya. Oke yuk, Coba. Oh iya. satu tembang ayang-ayang.
yen turu kapisan rengkang kuwasa Mas kowe sing sayang ralilo aku kudu Mas musti kandeng ati dongaku siji tresno iki abadi Oh, he he asmara doa kita Allah angkat kula lapor tresno kandang sampai jopo kami wangi tak pateni lahir tresno kang suci kasunyatan yen aku siramu Dodok luar biasa. Terima kasih bos. Ada Mbak Pintu. Siki, Bos. Ya seneng aja tuh. Aku yo yo. Ayo, ayo. Anjing laras. Ayo dong. Goyang Pin Mintu. Jaga dong Mas. Ayo yo. Ya. Jayo. Mas kowe sing sayang ralilo aku kudu kelangan. Mas musti kandeng ati dongaku siji tresno iki Tangane buka bareng ae. He aha he. He aha he. He angkat kula lapor tresno datang dan sambil jopo lahir tresno kang suci kasunyatan yen to aku siramu isin nyawiji dewa-dewa inaswara tuwano ati kawula angkat kula lapor tresno datang gendang sambil jopo kasunyatan yen to aku siramu isin nyawiji Wasik. Hoi. Hoi Mas. Pun. Sampun to Pak. Alah, pun kerenggosan ini iki. Ngos-ngosan kula. Wis luar biasa pokoke. Iya, biasa di Nggih. luar Mas. Iki nyuwun sewu lek kados Mbak Mintul kan jendrene nyuwun sewu dandut, pop Iya. ngoten niku sae. Ya nggak Campursari nggih apa-apa. apik. Ya nggak apa-apa iya. Coba nanti. Bisa bahasa Indonesia ya? Bisa aku kan lama di Cibubur ya gimana? Cibubur Jakarta. Iya, Ngapain di sana? kerja Kerja apaan sih? Angelo. Angelo itu apa? Angelo. Ya, ini ada Tak totno kok terus blegar iki nyapa lho wong iki. Wah, wis Wonten jenenge pamitan. mau tahu aja. Gimana Pak Mas Dalang? Mas Dalang ki lek disawang-sawang manis ya? Manis. Manis monggo to didilat. Duh, kok didilat piye to? Monggo to disawang kanthi cetha. Kok didilat para mangsamu masih kuwi Lah coklat. manis kaya madu mangsa. Wonten niki, Dik? pamuritan apa, Mas? enten anu Mas. Assalamualaikum Mbak Sane. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Sugeng dalu sugeng midhangetaken wayang kulit saking Mbah Marsim nyuwun tembangipun pepeling. Oh ya, setunggal Pepeling. kemawon menika matur sembah nuwun. Oh ya. Diselingi ya Mas ya. Oh, Nggih no. Napa-napa? Kedahe ngoten Iya. dadi kripik gedang kripik telo ngoten lho. Sidedang padha rata. Sedang rata-rata. Nggih. Ngoten nggih. Mbak Mintul sampun setunggal. Nggih, terus pripun? Diparingi napa? Dikancani melih, setunggal melih sindene. Ora ya kur, pepiling ta nggih? Iya, pepeling. Nggih. Kur bareng-bareng ngoten nggih. Heeh. Oh, nggih. Minangkati pamburan saking Mbah Marsam. Nggih Mas. Anu Mbah Marsim. Mbah Marsim wonten pambutan ngersake pepeling. Kur sareng-sareng sedaya pesinden. Iya. Yo, kanca-kanca kaya apa ya?
La ilaha illallah. Monggo sareng-sareng. La ilaha illallah. Nyawang apa ora kok. Aja sembrono iku perintah agama. Ngelingono ing donya mung sedhela. Sabar lan tawakal asa sing kuwasa. Yen kepengen besok luar biasa. Sampun dipinangkani pamundutan nggih menika pepeleng. Mas Yusuf, dalem Mas. Niki kan wonten Mbak Mintul. Nggih. Niki asing tenggene YouTube Poko channel menika to. Nggih, nggih. Enten Mbak Mintul mesti wonten sing kakung niku sinten to? Pakno. Pakno. Heeh. Cocok niki. Lah pripun? Iki Mbak Mindule, iki Pakno. Aku sutradara ya. Kowe gak ganti kenci. Kencik sapa kok kencik.
Terus piye kok hahe-hahe? Kowe nguberi mintul. Mintul pas ning kono warung kowe dadi paknone. Iya. Kok aku sing incen. Aku dadi ndut. Ketoke kok enteng to gawean. Lah sutradara ya bebas to. Iya. Ayo, 3, 2, 1, roll action. Diwindul. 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 Apa to Pak No? Sampean ki piye to ya? Aku ki bola-bali nang warungmu kok ya tutup bae jane nek apa? Modali entek mbok gawe ngondol terus ngono lho. Lho, ngene lho. Butuhanmu apa kondo aku? Warungmu bakal tak tingkat 7, kondo tak bangun. Lah warung kok ditingkat 7 mulai ngebruki cengelmu terus piye? Ngono to Dimindul? Heeh. Oke. Pak No. Kok dicengel-cengel. Pancen nek ning gone YouTube ngono woko ngono. Oh, iya. Kowe ketoke ngalah tapi asline menang. Oh, Ketoke ngalah tapi menang. ngono ya. Ayo terus terang. Dik Mindul, Dalem Pak No. aku mbok ya di nyanyekno lagu-lagu. Apa to Pak No? Ah, senenganmu kae biasane kene Dik Mindul. Walah. Sebujur bangkai. Duh. Lagu cinta kok sebujur bangkai iki piye to iki? Sampeyan jane piye to Pak No? Ora sing. Kowe lambemu sing penak no Pak No. Sebujur bangke kuwi mayat lho Pak No. Sampeyan duwe lambe sing penak lek ngomong. Ora ngono, Dik. Maksudnya sing mesra. Dadi campur sari. Lha wong sebujur bangke kok mesra, mesra kondi. Mulai gak ngono siksa kubur. Genteni kowe dah. Aku ora ngatasi ya, Dik. Pak No ki wonge kendel kuat digdaya. Aku ya sing no asli. Lah kowe, Aku nio. kowe ya digdaya to kendel to. Digdaya apa? Ngono lho kok sok. Kowe ae lho. Ya Mbak Mindul nyeluk Pak No. Pak No. Aku kok kagen ya, Mas. Sampeyan kok kono, Aku Pak kok No kene ya. Ya ya. Ayo coba, Mbak. Kowe kok kono lho. Ngene. Ya no. Ya ya. Iya, Dek. Pak No. Dik Mindul. Kangen. Pak No. Nanti wonge. Oh, Mindul PC saiki. Iso bablas. Nah karo kowe kok enak. Iya to ngene lho kowe dadi Pak No kok gak iso to. Mbak sampeyan kok kono. Oh ya. Ngono. Ya, Dek. Pak Ndut tuh jadi. Kowe lho met matamu sawangen. Lho matamu sawangan. Yang oke. Iya Dik Mindul. Wah, iki jarwo. Anu sindene sampean gak nek sing kena di ngono to. Enak. Ngono lho carane. Ayo tegeke, ulangi lagi. Ora. Nah ya. Coba, ya. Coba ya. Coba. Iya. Mas. Pak No. Dik Mindul. Ya, dia bolak-balik si krempeng aja. Oh, hancok iki. Iso jalane iso. Wah, tau ndelok woko. Sampeyan aja ngenyek wong krempeng ya Mas ya. Wong krempeng kuwi kuat lho Mas. Lah orang tentu kok ya. Loh, tenanan. Tanggaku kayak krempeng yo loro. Lho pancen kae kencing manis sih. Gak petek manis jane. Tok rasake apa piye? Kencing anu ditambahi ya Mas ya. Tambah setunggal. Engkang sinten? Loro apa? Hah? Loro apa? Loro weh. Sing putih sing mbok pilih wis. Aku nundi ae oke. Milih Mas. Milih. Sing rada mbranyak apa sing Nyuwun sewu. Jenengan saged jumeneng, Mbak, nyuwun sewu. Kok anggap lempok apa piye kok. Yo kabeh iso. Mas yang asal jumeneng nggih, Mas. oleh wae sapa wae. Nah, niki mboten izin mangke mboten keparengaken. Nyuwun sewu diajeng kula aturi jumeneng sekedhap mawon. Menika wonten pawongan ingkang kaku menika badhe pitepangan kalih panjenengan. Alah sesuk yo golek sing kaku, Adek. Apa kuwi? Ono karo kono. Nah. Oke, gak masalah. Ora karo kono wis jan jelebut ngene. Ayo Dik, sini Dik. Coba. Dik piye sampeyan gedene mbocul, Dik? Ojo aduh. Langkai tape kan kok kecot tape ning ngono. Wis kecut to. Weh, apik lho Pak iki pomo dadi tenanan di anak kaya Upin Ipin. Lah pripun? Cilik-cilik. Wah iya. Kok kece yo Mas yo. Wis pantene. Kok sesuk gede dhewe. Apane? Yo anake dadok. Ora tau gede no ketoke. Lah iya masalahe kuwi lho. Dik.
Iya, bengi iki Mas. masyarakat niki dikempalke kalih Bapak Ulum, ditanggapne wayang, enten cindene kathah. Niki kangge menghibur. Yuk nyanyi yuk. Nyanyi apa? Pokoknya apa wae sampean sing nyanyi aku mesti bakal seneng. Ah, kok so sweet. Weyo untune iso meletek. Kok untuk kok meletek lho, mbok sing romantis ngono. Kuwi dirawat, dibekel ben untune ketok rapih. Oh, lah bojoku kok tak rawat kok yo ngono. Lah ora nganggo kawat kok beton neser kok bojomu kok ngomongan. Ora behel kebegel kok ya. Ayo nyanyi Lagunya apa, Mas? Lestantun. Lestari. Lestari. Ora sanggup Ya bahasa. koro. Lagune. Roh. Ayo. Mas, besok kita jalan-jalan kemana? Kemana saja yang penting ojo ada ya. Ke luar negeri ya? Olah ojo teko pare bingung kok. Lah kemana? Iki lho ngajak teko luar negeri. Pare kono ae mumet. Dedek Mindul. Iya, Mas Dodo. Sampean ki wong wedok sing ayu sing tak tresani dhewe. Makasih. Sampean pengen jalan-jalan kemana sayang? Aku ke komplek guyangan aja, Mas. Wah, seru tuh. Wede. Seru tuh. Melok dong. Jangan di situ. Kita kan dulu ketemunya di situ. Kan di situ aku pas hei. Itu tempat Jangan di apaan, Mas? situ. Itu wisata religi. Wah. Komplek guyangan wisata religi apa? Iki lho takon. Awake dhewe iki ngono lho. Sayang Mindul jangan ke situ ya sayang. Terus kemana, Mas? Besok kita ke Thailand. Wow, naik pesawat. Iya dong, pesawat telepon. Ya. Mas, Dia kita besok pesawat kemana? terbang. Oh, kita besok kemana, Mas? Ya bebas saja kita cari sarapan. Paling tidak sarapan kita nasi goreng Yunani. Wow, Nanti makan siang bistik. bistik. Iya bistik. dong. Malam nanti kita makan lumut. Terus, habis makan lumut? Yo yo nila kata. Kurang romantis. Iya, Mas. Kalau kita nanti makan malamnya, dinernya makan apa? Kita makannya di restoran di mall. Wow. Makan yang Hei, mahal. kowe tau nang mall pesenmu teh tawar no. Saru. Teh tawar piye? Minumnya api-api. Teh tawar kan kesehatan. Kamu minta makan apa sayang? Aku mau spaghetti, pizza, hamburger. Nanti kita borong setoko-tokonya sama bakul-bakulnya sayang. Oh, makasih. Wow. Oh, Mas. Wah, iya sak jurusan kita ya. Aduh aku milih sing kene dhewe. Kene dhewe jalane ora sarno-reno. Apa jalukane kono? Anggere nek dhuwit tik karo GPU nu wis glegek. Gak piye to. Sayangku Mindul. Iya, Mas Jojo. Nanti kamu pengen beli mobil apa sayang? Aku pengen beli mobil Alphard. Dua Alphard. Iya. Yang mahal dikit nanti tak beliin mobil sporot mau gak sayang? Boleh. Yang kenceng itu loh, yang kenceng itu Lamborghini. Lamborghini. Iya. Nanti kita berdua. Ya, sayang. Aku nanti dibelikan mobil apa? Kita sekalian urut. Wis tak geraji garismu. Sing mesra ambek pasangan. Yang mesra loh, kita Pasti tak belikan sekalian kita wirausaha. apa? Dam truk. Kok dam truk? Oh iya, nanti kita prewedding ya dadi jobat. Kita bojomu masih kok- ya. Ayo, keluargane sapa ki? Bojomu mbok anggap mbok kira pasir Lumajang to piye? Mas Jojo, Dalam. aku iri kok itu dam truk besar banget. Aku pengen yang besar. Ya jangan besar itu besar tapi itu buat itu untuk yang rekoso. Bahasa Indonesia rekoso. Mas, kamu nggak besar kecil nggak apa-apa. Gak Aku apa-apa suka yang kok. penting blak-blik tengah-tengil ya. Sayangku Mindul. Iya, Bisa Mas buat Jojo tes-tes. sayang. Nanti kamu kita pacaran 2 bulan langsung nikah mau ya sayang? Mau banget, Mas. Nanti aku kamu udah- tak belikan itu perhiasan gelang kalung emas kira-kira beratnya 7 kg. Kebakaran. Ya coba iki lho piye? Sing aneh-aneh kok. Aku golek sing lalus lembah manah ngene. Ya lah moro-moro meteng lho. Aku kurang halus apa, Mas? Kamu jangan jerit-jerit kayak sana. Terus aku harus gimana? Yang halus. Oh, Mas. Lah ngene lho iso garing. Mas Dodo. Dalam. Wah. Aku juga bisa, Mas. Nang turu le, ayo le. Wis sampe mulai iki. Film apa iki? Alah wis plus kabeh. Wah
repot awake dhewe ra iso dadi Ditonton tuntunan cilik-cilik lho. lho. Dek Mintul saya. Iya, Mas. Nanti kita pakai mobil perhiasan. Nanti kita setelah makan kita pencuci mulut yang buah-buahan mau nggak sayang? Boleh. Apple. Apple anggur. Anggur. Iya, strawberry. Strawberry. Oh, kesupen. iya. Kita apa cuci mulutnya? Sunlight. Nanti kalau sudah murah ya kan, pasti sudah tidak Seneng. amis. Seneng lek bojomu mukok-mukok kowe. Kowe mending bayangno kene piye. Unduke berbusa. Mas, dalam nanti kita tidurnya bermalam di mana? kita Pos kampling. Pos Lah kampling. duitmu apa rantai mbok tuku perhiasan, mbok tuku mobil spa. Kita Sabar, orang Mas, mampu, sabar. Bro. Mbak aku wong tipis kere kaya kowe kuwi. Loh. Sorry, Bro. Kowe mampu? Mampu no. Lah aku nek ngene. Lah kowe mampu apa gak? Gak. Dadi apa nganggo dam truk bareng urusane apa? Loh, ya dikredit to. Kredit. Mas, nanti kita hotelnya bintang 7. Bintang tuh puyer nduk kuwi. Puyer iki. Iya wis Terus? telu. Ya Mas, ya puyer ya kuwi. Kowe umpama dadi tenan karo Minto. Lah ini apa? Ra ikhlas aku. Napa ora ikhlas? Aku bayangno anakmu lho, Bi. Anakku piye? Wih, jan kowe gawedi rantai gulu. Apik. Bayangno lah. Anakmu ya. Itu paketan Mas. Paketan piye? Ayo, aku pala langsung bablas awak. Gak apa-apa ya Mas, ya kok anak kita gini gak apa-apa. Nanti aku pinjam laki-laki lain ya. Loh, weh. Bapaknya tetap kamu. Lah, setuju aku. Aku kalau lewat nyambat aku ndak masalah. Pendok Kula- korek. Bojo disambat. Ya ora gelem ya wis to kok. Jangan urusi keluarga di situ. Itu keluarga musyrik. Musrik. Keluarga musyrik. Yang penting aku itu kuat. Aku tunjukkan kekuatanku. Iya boleh. Kamu percaya sama aku? Percaya banget. Mana tangan kamu? Iya. Wani kowe ngene iki. Apa tarik tambang? Tuh, kok tarik tambang piye tuh? Anggap lomba Agustusan tuh. Nanti kekuatan. Jangan Mas. Terus. Mas, kita gayanya gimana? Coba. Aku belum jelas. aku pengen yang milih. Jangan kalah dong sama mereka. Awake dhewe kaya bonsai. Ayo tunjukkan kekuatanmu. Hei. Iki piye ta? Gak iso bela diri udah. Bela diri piye? Anu dansa. Ayo diputer terus diangkat ngono lho, Mas. Terus cekel kowe dansa. Wer. Yo. Hut. Aduh Mas, aduh. Piye anake wong mbok etet-etet piye to? Mbok jamu sik ngono lho. Oh gak kicini kok wabet dosane akeh bal. Kok iso dosane akeh. Tambemu wabut. Tambemu kowe. Ayo mbok jajali wekmu piye? Enak men kowe. Ayo nyanyi to. Ayo. Lestantun. Ayo, Mbak. Lestari yo. Ye, dosa. Ayo iki sing tau didosani karo kowe iki wong semene iki klebu aku. Oh, korbane niki. Heeh. Alah kowe korban kepiro met kowe? Dadi iki paguyuban nyangga dosa. Iki kerawitane jenenge kerawitan nyangga dosa. Heeh, dalang isi konedo. Dek Mintul. Apa? I love you. Oh, so sweet. Oh, Dek. Kena telak ya. Dilat. Gak roman. Bener Mas. Kena telek ya. Bila. Bener cocok Bayu, cocok sampean. Sapa kowe? Delok karek delok cekek. Oh ternyata situ Lho, pasangan. Ya, itu kan keluarga telek sayang. Lu katanya dikon dilat telek kok oke. Kok mewakili gitu. Keluarga telek kamu. Telek teles dah. Apa kuwi? Mas elek rada pantes. Dan nek aku, Telek garing. apa kuwi? Mas elek maling. Wah. Kak, ayo. Lho bojomu urusi yu, ora mbok urusi mangani tandurane wong lho. Enggak apa-apa, aku sayang kok ya, Mas ya. Oh, sing wedok iki yo ketoke trakung. Weh dipilih Mintul apa nggo tumbal. Ayo, satu lagu bersama. Ansor Laras luar biasa. Iya, terima kasih. Kompak. Terima kasih Mbak Penny. Iso Siapa? kok peni. Mbak Penny, Mbak. Pen. Mbak Niken. Niken. Mbak Iya, Niken. makasih. Kok Mbak Peggy. Iya. Sapa? Mbak Penny. Oh, Penny. Iya. Terus ini Edi. Pripun, Mas?
Nawala Mas Dok. Nggih monggo. Monggo lho. Sugeng dalu nderek wungon, sedayanipun mugi lancar. Amin. Amin. Nyuwun tembang gubung asmara saking Pak Waris Sugiono dari Surabaya. Oh, saking Surabaya. Nggih. Apa kowe? Napa-napa. Wis suaramu kok malah gedhi, Met. Ah ketularan Pak Nong. Iya. Ya. Apa nih, Wong? Napa pamrentane, Mas? Gubung asmara. Gubuk Asmara. Iya. Mbak Mindul dikancani mboten? Loh, koncone jenengan mau. Aku. Iya. Iya. Bisa nggak bisa pulang? Hah? Bisa nggak? Kalau nggak bisa pulang. Kalau nggak bisa pulang. Gak bisa pulang ya. Iya. Keplak dasmu. Wih. Aku kok bagian Mbak Mindul, sampean saja kok nyepele Mas Komet to, Mbak. Sampean ra ngerti to digdayane Komet kaya apa? Kaya apa? Ketoke ning kene dagelan, ning omah ning kono dadi anake camat, sapa sing ngerti wong ado omah? Masya Allah. Sampean ra ngerti iki kelebihane apa? Apa, Mas? Suarane jos. Masya Nyanyine Allah. juara 1 loh Mas Yusuf. Coba. Dites aja Ya, ada masalah. coba, iya. Ya, Met ya? Iki. Iya. Coba. Ya, Met ya? Ayo, Met, tunjukkan kemaluanmu. Kemampuanmu. Kemampuannya. Iya. Wah, apik Mas ya. Urung. Go ngidul. Kowe iki lek nyeluk nek gak enak men to. Duh, ae kono ya buat kok tak. Sebelah buat kamu. Apabila kau rindu padaku, petiklah dan bernyanyilah. Komet. Wah. Dodo, Dalem, Met. dongakno aku renek popo. Lah kowe krasa piye to, Met? Aku wis mulai milih. Wong lanang kudu kuat. Wah, aku ra kuat nanti kene. Aku ra kuat. Piye to, Mang? Piye to? Nyanyimu piye to? Nyanyimu piye? Kok Mbak Min- Apabila kau rindu padaku, petiklah dan bernyanyilah. Apa kok sama gedandul? Kowe krasa piye? Kowe krasa piye? Kayak ini lho terus no. Lah nyapa? Pau enak. Aku tuh nggak bisa Mas kalau dengar suaranya dia kalem gitu aku gatel banget. Waduh, sing dideme kecamatan ya. Mbah, genteni Mbah. Mbak Marim. Ayo niki dipinangkani nggih, Mbak. Oke Iya. boleh Mas. Nggih. Gubung asmara. Gubuk Asmara. Iya. Nggih. Apa terus ke rencang? Tadi Iya. mungkin mungkin botak ban cinde ban cilatang dibeda-beda. Iya. Maka sing putih niki. Mbak Bella pengen Oke, nembang. Mbak Bella. Mbak Oh, Bella. nggih. Mbak Bella Mbak Mila ngaco. pemeruh. Mbak Mila kok didinge kene. Ben kita gap ya. Ya, ya. Ya. Tenang mawon, ayo. Ansor Warasu. Cek. Halo. Halo, Halo. Bella. Iya, Mas. Oke. Selamat malam. Selamat malam. Iya. Ini ada satu permintaan Gubuk Asmoro Oke. bersama Ansor Laras tentunya. Heeh. Bella, kamu. Bila, Mbak Bella. Beto, Mas. Iya. Suaranya kaya Bang Haji Rumah Irama ya, Mas. Nggih. Roma Wasu ya Mas. Lho, kok asu piye to? Wapi. Mau api. Susu Arabi loh. Aku tiba nganggur. Gubuk Asmoro permintaan dari Bapak Bapak Sinten. saking Surabaya nih Bapak. Pak Waris Sugiono. Pak Waris Oke, Sugiono. Pak Waris Sugiono. Dibawani Mbak men komplit. Oh iya. Oh komplit. Iya. Oke. Dibawani. Nemo loro. Ayo. Nyingkar nyingkur. Ampun lenggah Mas. Nggone Lah entek. kok do lenggahan iki? Nggone entek Mas. Oh, iya. Nggone entek Mas. Tak kira kanca kaya medhit sampean.
Kono nggo ndeleh tremos ngono. Nggo entek, Mas. Lah niki kan trimo sing lho. Kono genset ya. Mriki lho ngrencangi kula. Wis, iki upama ning alam donya ora ana wong lanang liya kejaba aku karo Komet. Kira-kira sampean sing milih Komet apa aku? Loh, piye? Aku kan ning memilih donya antara ning dua donya ini. iki wong lanang karek loro, aku karo Komet. Kira-kira sampean sing dipilih sapa? Mesti pilih bunuh diri deh. Lah nyapa? Hal loro kaya kethek kabeh. Ora tepak kabeh. Oh, monggo dilajengaken. Rak ming kaya, Mas. Aku paham diri jadi. Go Mbak go. Loro. Wiwit pane nyingkar nyingkur. Jajal jenengan, Mas. Heeh, Mas. Lingsom yen kemutan. Kene ya apik ya, Mas. Lho ora digero, Mbak, mboten penak. Jenengan Kok terus alasan lho jenengan ki ora. pirang-pirang dina ini ndak enak. Anu Pirang-pirang dina. geroke rutin kok Mas niku. Nggih. Saben dina. Nggih, nggih. Jaya Endro jenenge. Lelampahan tresno tulus senadyan ing gubuk Dandan asmara. Dalang dandan. Kok nek masang kusen mungkin kok tak tok gak roh. Ngegongi ya lek iki ki. Oh alah. Nek rampung ki terus dak. Dalang ki nek tanggapan to, Mas. Nek gak tanggapan ya pasang kusen usuk reng ngono kuwi. Oh, becek, patek gak Sopo? Iya. Sakniki sesuk. Tetanggapane saiki kok. Iya. menggeh-menggeh aku, Mas. Menggeh-menggeh ya. Meladeni wong loro iki. Alah ora kono tok wis. Menggeh-menggeh. Kepen ngomong berat badan ngono. Abot kabeh. Salah nih. Apa nih? Nah abot iki salah nih. Jenengan disalah nih. Nah aku kan enteng. Oh, enteng. Ora kayak lemak tok. Lemak piye gaji kok. Nek cara tekku koyor grup iki. Iki termasuk koyor grup. Kayak jenenge son. Koyori sing wong lemu glimbur-glimbur niku. Koyor iki ya gajih kuwi mau lemak mau. Makasih. Nek aku ya meng kae lho nereske kana kae lho aku lho. Ora apa-apa, kae misananku kok. Lho, sampean karo Mas Yusuf cek dulur. Misanan karo Mas Yusuf. Ora ya gur gantol-gantolan ini. Gantol-gantol. Kalajengaken diajeng. Iya, telaske, Mbak. Sedatan sajroning ati. Datan luntur. Aku kowe dadi garwa Mas. Sampun katur, matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Iya. Sampun katuran menika pamundhutane sampun dipinangkani nggih, Mas. Nggih, Mas, Dok. Heeh. Mbak sapa Mbak Mintul. Mintul? Iya. Sampeyan kok ngewaske Mbak Mintul. Lah pripun? Nggih. Ya ora piye-piye aku. Ah, berarti nek ra piye-piye gak normal sampean. Aku ket mau piye-piye kok. Piye Mas Yusuf iki? So. Hey. Jebakanmu berhasil. Inilah jebakan Batman. Oke. Aku piye-piye. Nek gak piye-piye berarti wong gak Normal.
Sikak. Ya Pak Winul. Tombong ngantuk. Ayo. Anu Kemana? Mas Nanang dari Nganjuk katanya tadi mau duet sama Mbak Mindro. Mas Nanang siapa? Itu Mas Nanang itu. Sing ngagem kacamata kuwi. Oh iya. Mas. Mas. Met. Ya. Dituntun Mas. Oke, monggo. Iki nyapa bidai kok nggih kacamata Mas Dodok. Anu silo. Oh silo. Trepane ngale nggih nyuwun sewu. Coba. Ya, Dek. Assalamualaikum Pak Nur. Waalaikumsalam Mas Komat enten apa nggih? Ade nambakne niki. Keluane napa? Keluane merem. Ya gitu to. Iki mlah nyauri gak enak dhewe lho. Keluane napa? Keluane merem. Merem berarti mboten ketinggal sampean iki kok Aku pengen kenalan dulu Entah dong. kenalan. Iya. Ayang Mintul. Lah. Ayang Mintul. Bah aku jan ngok aruk nyapa to kok ngarep. Kok yo ngerti ya? Cok sisane kok. Oh, Piye to ki? Matanya ngerti no. Oh alah tok. Ora tenan kok Walah tol Mintul ayu mujan ngedap-ngedapi. Wis sampane kaya roro wae ayumu Lho ngedap-ngedapi. aku kulino nonton YouTube apa meneh dhek nek jan muni Pak Nur jan mirasa. Sampeyan nonton YouTube carane piye? Oh, ada deh. Engko ya tak DM. Kabele dicolokke Mas. Nggih. Oh, enten dicolokne. colokane. Oh, nggih. Selamat malam Mas Nanang. Selamat malam Mas Komet apa Mas Dodok ki padha men rupane aku ndak aneh bingung aku. Aduh. Aku sing normal gak iso nyurteni lho. Mas, kita kenalan dulu dong. Iya Mbak Mintul. Tangane. Alah wong kleru. Wong kleru radiokom kok. Golek Namanya kesempatan. siapa? Namanya Nanang MR atau yang punya TikTok Nanang Merem. Ya salaman dulu to. Perkenalkan. Salaman Mas. Koyok ngene kok tangane Mintul ya apa telek. Kowe kok tak tutuk karo tak Ngerti to. Kok ngerti? Oh kene arep dihapus ya. Perkenalkan Mas, nama saya betul. Kok Iki lho, rono-rono ya. aja dikerjai sakne. Ndak kaki desele apa dipateni. Ndang. Koyok ngene kok Mintul lho. Duh. Maksud iki aku wis ngerti. Aku gemes aku karo Mintul aku. Wah, lagi lungguh. Kowe kita yo mili. Aku wis ndak kuat tenan aku lek ngene iki. Ora kuat ya selehne kok ya wis Iki diaturin apa? Nembang apa Mas Nanang? Mbak Mintul sayangku, Iya. maukah kita berduet? Udah. Harus mau Oh ya. iya mau. Lagunya apa? Lintang Asmara. Lintang Asmara. Dul. Penak lho. Iya. Aku ini karo Mbak Mintul sing gampang-gampang ae ndak perlu sing ngelo-ngelo. Iya nyuwun sewu Mas Yusuf. Pripun Mas? Mas Nanang ki nek cedak Mbak Mintul kok terus hidup ya. Oh langsung meripat sing ngesor sing awas, sing dhuwur ndak ndak masalah. Isor. Isor ki sentolop. Oh, nah, Center. nanti aja tak DM apa to meripat ngisor, engko tak DM. Mas itu kacamatanya tembus pandang tuh Mas. Oh iya. Kalau dicopot? Wah, nek dicopot ya peteng dedet. Sami mawon. Mas Nanang ini dibalik kekurangan ada kelebihan. Ada kelebihan. Nggih, Mas. Ngeten iki nggih belajar kok, Mas. Monggo Mas Nanang. Berduet apa? Lintang Asmara bersama Ansor Laras. Oke. Ral riyen nggih ngangge ral. Oh, harus. Ayo nang. Wong ayu tresna mukinarya tombo susah jroning batinku. Dik Mintul. Aku wong bagus. Harus sese, Mbak. Lalale. Oh diwarai yo Mas. Ya nadanya segitu. Wong bagus. Mantap. Rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu.
Masih bersama Ansor Laras ada Dek Mintul. Tarik masih. Ada Mas Mas Dodo. Ada Mas Nana. Goyang Mas Nana. Asik. Ayo Dek Mintul, goyang dong, Dek. Ayo Mas. Siang Pantoro Ratri Mongeling manis sing ati Setiaku, setiaku. Setiaku bisa anduweni Barang sadyang sulasmi Rasa kangen kang nimputi bulan dadi saksi upayane katan nirinjani janji supaya bukti supaya mati Mugi katur Mas Waris Sugiono saking Surabaya semua Coba. Mas Tarno Tania Jaya ayo Mas Nana yang mesra dong Oh ya. santap rasa hatimu tresnaku tulus jroning kalbu ancap saka raga tresna rapi sedih bisa Mas Nana, goyang dong sampai bawah. Dalam sayang. Benang ora batune entek-entek dhewe. Ijane lakon apa to, Mas? Siang Pantoro Ratri Mongeling manis sing ati Aku iso anduweni Marang dia sulasmi Rasa kang nimputi bulan dadi saksi upayane datang balenjani janji supaya bukti supaya mati ayo Mas enak loh Mas
Matur sembah nuwun. Sembah nuwun Mas Yusuf. Terima Nggih, kasih Mas Dek Nanang. Mintul Iya sayangku. mas, makasih. Wah aku mencintaimu Dek Mintul. I love you too mas. Aku tak kuat aku. Sampean mriki kalih sinten Mas Nanang wau? Nggih niku pedan motor piyambak. Dan motor piye, Mbak? Lah kan dadal. Loh, lah aku pedan motor langsung A1 jurusan akhirat langsung. Ora sapris neleng. Ora Tek, ora. Pun nggih niki jansate badhe dipateni. Ah, jansat. Nggih, sembah nuwun. Nggih, matur nuwun Mas nggih. Mas Nanang Kula menika terki nggih. tepi-tepi saking Nganjuk nggih Mas Nggih. Yusuf. Saking Luar Nganjuk. biasa. Di balik kekurangan pasti ada kelebihan. Nyatane suarane yo kepenak tenan Mas Nanang. Istimewa. Ya rene kowe iki anut aku to. Kok rene terprotes. Yo Iki arep nanti tak terus nanti gak ngerti ta? Wis. Nggih. Balik nggone mau. Cil, cil. Ingkang baku Mbak Mindul teng mriki kula panjenengan namung saged dene dedonga kagem ingkang ngamungugati Bapa Ulum mugi-mugi sabadane adicara menika tansah pinanggih bagya mulya tinebeke saking sambikala cinaketke rezekinipun nggih Mas Yusuf nggih. Allahumma Amin. Dongamu apa, Met? Aku ya padha. Yo mikir dhewe ngono aku ya padha. Muga-muga sing dikitan dadosa putra ingkang migunani tumrap nusa bangsa. Mugi-mugi tercapai cita-citanya. Bapakipun Pak Ulum mugi-mugi usahane tambah besar, tambah jaya, tambah sukses. Kagem sedaya ingkang rawuh mugi-mugi tansah sehat walafiat panjang umur. Amin. Nggih. Nggih Mas Yusuf. Pripun? Apa sarep rampung le libur? Urung iki cek petang jam. Oh, ayo. Niki limbukan terus rencana ngantos sak jeglek listrik. Sak enteke solare. Mboten nggih sak madyane mawon. Ayo nanjake pesinden kok ya Mas. Sinten malih. Siap. Ayo Vi, ngadeg Vi. Wah, Mbak Bella sampun, Mbak Niken sampun, Mbak Vi. Mbak Via. Via nggih. Via apa, Mas? Coba sik ndi? Via telepon kena. Via seluler. Si Budi? Sing ngang pundi, Mas? Mbak Via, Mbak Via. Mbak Via putra kedan sangkit kepel tong putra dalang abang sada putra barabaya obaja nonton Via Alvia ya Kepala pusing. Minum. Via Bandrek. oh iya Weh, iki cocok iki, Mas. pripun Mas Cocok gandengane komet iki. Aku terus. Kok iso cocok iki sebelah ngendi to, Mas? Lah, aku iki wis kadung karo Mbak Mintul iki lek tak tunggone kepangan garangan repot iki. Kalau kamu kan setia mas. Ya iya no. Kalau situ? Ya itu selingkuh tiada akhir. Sampeyan selingkuh, Mas? Kok judes ngono to, Met iki? Lah sing gelem sapa to kok ya. Dek Via ya. Iya. Pidalem saking putih. Pathuk. Putih. Pathuk Gunung Kidul Yogyakarta Indonesia. Putih. Pathuk Gunung Kidul Yogyakarta Indonesia. Oh niku pathuke kering apa basah? Kuwi batuk. Bathuk, Mas. Batuk. Oh iya. Pathuk ki sing kene bathuk. Bathuk. Rati maju mriki nggih. Nggih. Kersanipun para pamirsa ngertos sinten to nika lho. Kok ijo? HP ijo, Mas. Lah ya ijo kok apik. pengen tak pecok-pecok Mas iki Mas Dek Via. Nggih. Badhe ngaturke napa? Lagu, Mas. Napa tembake? Manut, Mas. Aja manut ya kudu duwe inisiatif dhewe apa to? Lah, ada permintaan wis entek ngopo kowe Bebas berarti ros. kembang rawe, Mas. Ha iki lek gatel iki. Iki gatel. Kula remen sing gatel-gatel. Oh, oke. Mari kembang rawe kok iki mesti sambel kemangi. iya Ya, yos ora Kan nggak ada permintaan kan? Ros. Kan nggak ada permintaan. enek enek permintaane liyane kembang rawe ngono jane Tidak bisa setuju toh, Mas? Aku oke ya. Oke aja. Mas. Setuju nggih jenengan nggih? ojo Aku sih yes. ojo Yes, wis 2 lawan 1. Sik ta sampean modele karo iki kok kudu bertengkar ya nyapa to, Mas? aku dasare ora sudi nek kon aku karo kowe Lho, kudune sampean nek iki bersyukur enek wong Lah, wedok piye? ayu kaya ngene. Oh, makasih, Mas. Mas, makasih. Iya. Mas. Kok tak transfer ya? Oke. Mas tok lagi sampean sing ngalem dekne Lho, lah biasanya pripun? Sampeyan apa bar ditolak to ya.
Ora kok bar ditolak. Urcen karo aku ora akur nek karo. Ora lek. Aku sia-sia nek karo aku kok. Oh, aja kaya ngono. Kono ding sing sia-sia karo aku. Sampeyan ya kaya ngono kok malah sia-sia kene sebagai pengayom. Iki ra kabeh ki apa tanggung jawab wis sampean sebagai dalang ki kaya-kaya supire. Ngono lho. Dadi ora sampean disia-sia to. Ha iya. Ora oleh kaya ngono ki lho, Mas. Sing apik sampean kudu iso mengayomi, ngono lho. Aku sia-sia karo dhek mergo dhek sia-sia karo aku, Mas. Lho, Ha mergane kono sike, Mas. Kono sike, Kono sike, Mas. kono sik. Sampeyan percaya aku mau percaya kono? aku percaya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wis pol nek kuwi Pol wis saya Pol ojo wis teko dibantah. Gusti Allah pol wis. Entek. Wis ora iso melu ki aku. Ah percaya liyane musyrik kok ya. Oh, srek dong. Iya. Nggih, ACC. ACC apa? Bang Rawe. Kanca-kanca ACC ora ya? ACC. Rasa ya. Ah, kanca-kanca ora ana sing ACC kok. Setuju mboten Kembang Rawe? Oh, mboten. Oh. Engko aku tak top up engko sapa sing butuh saldo gawe WA kae. Wingi wae njaluk top up aku rong tak balekke lho. Apa ya? Heeh. 200 kae. Heeh. Oh, tanggunganmu, Mas. Tanggunganmu. Ki Balekno. sinden kok Sing konter. sing njaluk udu aku. Sapa? Aku gur nembung ketok. Iki komplotan kok. Sing bonang. Nek ora ndidit ya wis. Ya aja Kembang Rawe ya. Iya. Kena tak titeni. Ora iso, pokoknya Mbak Rawe monggo. Piye to sinden kok maksa lho. Lah mau aku kon milih lho, Mas. Jare ora ana permintaan. Ada permintaan selain Kembang Rawe. Ah, permintaane ku kok ya Mas Kok kowe. ngeyel banget to. Lah sing ngeyel ki sapa nek ora kowe? Kena tak titeni, Mas. Pripun? Wong wedok lek mlakuke bokonge nyembul ngene. Ya, Ndoke waki ya. ndok iki kira bapak. Ndok apa? Tanyakan Pak Ulum ngersake napa. Nuwun sewu Pak Ulum badhe ngersake tembang napa pamundutan apa Pak Ulum? Nikole. Endi to? Nikole pados si dhewe. Nggih, Bu, napa, Bu? Pak ya gak roh. Apa, Mas? Bu ngersake napa, Bu? Jambu alas. Jambu alas, oh nggih niku nggih kula nggih remen. Apa wong bagianmu meng Pamundutan saking Ibu Siti Mas Lama ngersake jambu alas. Nggih, jambu alas kula nggih remen. Nggih, Cocok Bu, niku jambu kene alas, dodok nggih. cocok. Alah. Wis ora iso piye-piye aku nek ini. Iki pomo tenan gendeng aku no. Walah, lemak ketemu lemak. Akhirnya dadi gajih tok. Lah lak ya jan wis gajih tok to. Apa mau awake dhewe buka bakso? Heeh. Bakso otot plus bakso gajih. Lah nek pamah aku Hah? bukake bakso karo Alah urung komet. buka tak tutup dhewe. Aku ora kudu buka bakso ade. Rawon. Oh, rawon. Kowe elok. Enak rawon ketoke aku melu sampean wae, Mas. Lah iya ra. Rawon wong paling sedina rong dina mambu. Lah nek aku jelas soto Lamongan. Wah, aku yo mau sing mambu. Wis karo soto Lamongan. Yuk langsung wonten jambu alas. Dadah. Wong nembang mesti ganggu Pun matur nuwun. Matur nuwun Mbak Via. Sik kowe kok prengat-prengut to. Kuwi aja prengat persis iki lho nek kowe Wis prengat. terus tak angkate aku. Eka. Iku aja gawe masalah, Met. Kuwi ngono ngerti apa sing WA? Tagihan Shopee. Ora ya, Mas, ngopo? Oh nek kowe prengat-prengut iki persis iki lho kae iki. Tumpukane. Ya ora apa-apa to, lembuk to. Iya. Sampun. Wis gak linggo kono. Iya. Cake sampeyan karo iki kok semio-mio ngono to, Mas. Oh kono ya semia-mia karo aku. Apa biyen tau ndek masalah sampean? Hah? Lek enek masalah diomong sing penak, aja terus ning dhuwur panggung sampean kaya mengkene. Ora penak nek. Nggih, wonten pamundutan mau jambu alas sampun dipinangkani nggih, Mas. Ayo Mbak Mindul, kowe geden sidan, Mbak Mindul sidan. Oke. Perkara tembange apa kuwi pamundutane Terus sampai wis jam entek. piro, Mas? Oh iya. Sekitar jamilah jamban-jamban ning sore jambu sampai jabur kabeh ora masalah. Kuwi jam apa? Ya sekitar setengah perapat engko dadi. Ngaprapat ki apa? Ya mpun tansep kayon wayange pun rampung kok. Ayo, Mbak Mindil ya. Ayo. Siap. Ya, ada siapa dia artis yang berikut ini asli kelahiran dari kota Kediri. Ada si cantik Min Miroso. Mindul. Jeruk kerot adode manis rasane. Oi.
ya penake, Mas. Lah, Nyapa ya? lah sing saiki sing hit saiki napa ayo ngono to, Mbak? Apa ya sing lagi spiral ngono? Viral kok Oh, spirale viral. kados napa lho jenengan kok. Lagunya dari Oh, kencing manis. Itu ya? Waduh. Ora ngono. Tapi ya Kencing batu. itu penyakit. Betul betul betul. Iya. Stay tune, stay tune. Boleh? Apa Lalu jadinya? laporan Mas Yusuf, jaluannya sisa-sisa cinta. Apa? Apa sidane apa, Mbak? Iya. Dhuwur banget kuwi nek digarap gamelan stasiun. Ora masalah. Bisa kita gayo. Woi, Kita bisa menek ya, Mas. dikira pelem mangga. Iya. Grigis, grigis ya. Oke, langsung saja kita kasih yang berikut ini, Cok. Agriges apa Gerajakan Banyuwangi? Kuwi ya padha-padha le Banyuwangi Oh, kuwi. padha, Mas. Padha. Iya. Ah kuwi Banyuwangi sing sisantos Banyuwangi. Oh iya. Wonten. Ayo kuwi Gerajakan Banyuwangi kuwi. Ah, oke. Sampean mriki sing Oke. pripun? Barang, Mas. Aku lemanut. Oh iya. Saya perempuan yang pemanut. Oh, pemanut. Baik. Pasrah. Baik. Dikasih ada Pip pip pip. Biasa dulu. Iya. Ah nggih, Gerajakan Banyuwangi sampun dipinangkani, Mas. Nggih. Ah nggih wonten pamundutan meli sama sampun. Sampun. Menika nglajengaken lakon. Nggih. iya. Wong dibagi wektune iki ya men rata apa adile ya, Mak. Iya. Heeh. Matur nuwun, Mas. Dodok kali Mas Kemot. Iya. Komen. Sami-sami Mas Yusuf. Nggih, sedaya pate nyuwun ngapunten nggih, Mas nggih. Nggih sami-sami Iya. semono ki kula kalih sak rencang kula menawi wonten kerang langkung pun nyuwun pangapunten ing sakataken. Nggih, Mbak Mendul sami-sami. Ya urung kok Ah, sami-sami. wis cekat kancane ceket ngono. Wah nggih. Iya. Matur nuwun. Ya. Ya tadirake ya, Mak. Ya. Kripik gedang kripik tela. Apa? Padha-padha le jajanan pasar. Wah. Sithedang padha rata kok kowe iki ora. Iya. Kae Raden Werkudara kok ngawe lancur-lancur. Ayo. Awake dhewe iki wong keputren ya wajibe melu kewajiban keputren. Oh iya. Kirepati kasih, Mak. Iya. Khususon nglaruhi